Halo bestiku semuanya, selamat siang besti. Bes, ki mau rencanane aku ki arep golek iwak nila besti, arep tak masak kuning ngono kae lho. Lah jebulane ning pasar ki wis entek, lah aku nemune iwak iki besti. Ki nek ning nggonmu jenengane iwak apa bes? Aku ngaranine iwak kiper. Iki kok iwake arep tak masak bumbu kuning ngono kae lho bes. Lah iki bumbune moyo biasa lah, ono brambang, bawang, miri, jahe, kunir, tak ulek. Nah sekiranya bumbune wis halus ki aku arep nyiapke wajan, tak kei minyak goreng besti. Nek wis panas bumbu sing halus mau tak lebokke ki arep tak gongso. Seperti biasa besti kita tambahi bumbu aromatik, serai, laos, daun jeruk, daun salam. Lanjut tak gongso mana besti, terus tak tambahi merica bubuk karo ketumbar bubuk. Terus tak tambahi asam semono kuwi besti. Aku nak nggawe bumbu kuning mesti tak kai asam bes, soalnya gen ora amis. Oke besti, iki bumbune wis tanak ya to. Bar kuwi kita kai banyu bes, kok patang gelas ngono kuwi. Banyu wis masuk bes, ki dienteni sekitar beberapa menit ngono kuwi. Nek wis umub, lah iki iwake baru dicemplungke bes. Lah iki iwake nek wis mlebu kabeh ngene iki besti, bar kuwi ditambahi seasoning, gula merah, garam, micin, penyedap. Mergone bumbu haluse mau aku ranggo lombok bes, dadi ini kita cemplungi lombok rawit gelondongan beberapa butir ngono kuwi. Lah nek wis ngene iki besti, iki dimasak sampai airnya menyusut dan ikannya bener-bener mateng. Nah sekiranya airnya wis rodok menyusut, terus iwake wis rodok mateng, aja lali diicip-icip besti. Iki rumasaku ya wis pas, dadi ini ora tak tambahi bumbu apa-apa meneh. Oke besti, iki videone tak persingkat saja. Selene yo masak iki wis suwi, wis tak persingkat wae. Iki ujug-ujug wis mateng wae masakanku. Kira-kirane yo warnane ngene iki besti, bentukane kok kaya ora menggugah selera yo bes, tapi asline iki enak. Mangane karo sego anget-anget ditambahi kerupuk wis jan mantul besti.